Cuma kowe rong pinter sing nuntungno agamane Allah. Misale ngerti hujae nak bek iku luwih prospek tinimbang riba. Lha iki sing kowe ora kena nggo andalan Islam. Lah ulama itu kudu nganti ngono iku. Nanti ngerti hikmahe nak bek iku luwih prospek tinimbang riba. Misale ke bantah kula, tapi Gus dagang sering dibodoni. Lho nak kemungkinan dibodoni wong riba dibodoni kena wis utange riba wong mlayu ae piye jajal. Wis 1 juta mbok utangno janji tidak ibu gak dibule wonge. Lah nek soal potensi dibodoni padha ning riba ya potensi ning bek ya. Mulane jare Abdurrahman bin Auf pokoke dagang paling barokah sing halal, sing napa? Cash. Lha iso bayang no mau misale kemungkinan cash kebodhon sithik ya misale mau nggih 2 juta. Wedhus poel, tiap wedhus kowe mek badi 200 itu kan mudah sekali. Sing mari ra payu-payu kan ambisi badi 1 juta. Wong kulaan 2 juta kok ditawakno 3 juta ya mesti suwi payune to nggih. Tapi nek 2 juta didol 2 juta 200 kan cepet. Lah tapi nak tiap 2 juta badi 200.000 ping modal 100 juta. Berarti anggap tiap 100 kan per 10 kan 10. Berarti 2 juta kali 10 ya. Pinten? 2 juta kali pinten? Tiap 2 juta kan berarti 200. Nah, 100 berarti 50 kan? Nah, berarti kan 52 juta kan? Berarti pinten? 2 kali 50. 100 juta. Siapa ya? Wah, kakean kan hitungnya kok terus tiap 2 juta itu berarti 200.000. Berarti kan 2 juta 200.000 kali 50. Iku kira pinten? 10 juta kan? 10 juta. Pasaran kewan to mriki per piro? Per 5 hari. 5 hari sekali. Berarti sak wulan niku ping 6. Berarti 10 juta ping 6. Suwida. Wes kebodhon 50% ya sampe. Kebodhon macam-macam, wes kebodhon, kegenggam macam-macam lah. Wes rasa ning lapangan kula niku peneliti roh kabeh lakone wong-wong misale. Mau sudah ya per bulan ya. Kebodhon 50%. Iki pinten? Cek 30. Ora sumelang barang ning gone wong halal. Yo kan ra sumelang barang digowo urung bayar semua transaksi. Cek. Oh gagal, mulai ra ngarat usir bojo. Berarti 30 juta. Ya, saiki 30 juta ping 12. 3 ping 12 piro? 36 kan. Berarti piro? 360 juta. Wis kasih plus bolak-balik. Bayangno nak diribakno mau badi pinten kok? 12 juta gitu. Yo langit mek bumi kan 300 suwita kok banding. Nah, kowe dadi ulama nganti paham ngono iku. Dadi Allah ngaramno riba tanggung jawab mergo nak bek luwe prospek. Saiki wong ora ngono. Masih riba terus nangis. Astagfirullah zaman akhir riba. Terus rusak kiamat lah wis. Piye kok malah sing ngaramno riba ape mati yo. Tak omongi balana jenengan putus asa juk mati sing urip sing ngalalo riba to. Jenengan sing ngaramno kudu urip ben ono sing lawan. Kok malah jenengan ape mati pisan. Paham ya, jadi barang haram itu iso dilawan mek barang halal. Ngerja al-haqqu ya wa zahaqal. Umpama wong sadar kabeh nglakoni bek iso mbuktekno nak bek luwih prospek tinimbang riba. Aku yakin wong ninggal riba kabeh. Agar ana ja'al haqqu mesti wa zahaqal. Mari ulama itu kudu mikir. Mau jaman kok sowani, mari reso mikir. Uwat mah. Nang kula rapati seneng tamu, tapi yo hormat kok mbek tamu. Tapi tamune yo suwe-suwe. Mulane kan Nabi nek ditamoni suwe-suwe mau mlokah mlaku. Kedawuhe Quran wala musta'nisina li hadis yen sowan Nabi suwe-suwe lem jagungan inna dzalikum kana yu'tin nabiyya fayastahi. Nabi bisa jagungan suwe-suwe yo lara atine, tapi apa ngomong isin. Nah, aku kan gak nabi, ngomong terus terang aja. Wah repot. Artinya nabi sopan kan macam nabi. Wajib sopan, wajib bener. Kalau kan gak wajib bener. Kita omong loh. Ke ulama ini warasatul anbiya. Lalu Dewi Imam Saroni, aku nak ditamu loro, aku bingung. Nak wong soleh mertamu dengan aku, tak jak jagungan asik, kuatir ganggu di neling pengira. Nak sing tamu kurang soleh,
Aku krungu hadayan omongan ngalor ngidul sing aku dhewe ora paham maksude piye. Ya, misalnya kata kula ulama latihan dua pangkat dua dunia, disewani tiyang kepen dadi bupati. Wong aku dhewe ngekan nafsu kepen dadi bupati kok disewani wong njaluk dadi wong. Ono wong di pom loro. Pangesune Gus kersane pom kula dadi papat. Aku sitok ora duwe kok malah. Ngene wae ada ya mungkin nek dhewe bingung ngadepi urip kok malah di menek takoki. Kula niku utang kula 1 juta kok ben saged nyaur dongan. Lha aku diutang 2 juta bisa nyaur ora. Ya, iku udah diutang 2 juta wis iso nyaur kok dilapori wong diutang 100 juta. Malah bayar ora iso nyaur. Awalane nek ana wong tuwa nabi ngomong ngalor ngidul inna zalikum kana yu'din nabiyya fa yastahi minkum. Lan aswa nabi sak kadare yo nek sebar yo faida qaidum fantasiru wala musta'lisina hati. Mergo nabi ku mikir. Lah saiki ora ana nabi ku ulama ku mikir. Kulo nganti nangis lho Kang. Yakin. Saya tuh beli buku ekonomi Islam tuh enggak hitung jumlahnya. Yang mulai teks Arab sampai teks Indonesia. Paling banyak teks Arab. Hanya untuk mencari bukti bahwa B itu lebih prospek secara ekonomi ketimbang riba. Terakhir saya dapat jawaban itu tidak di kitab ekonomi tapi di kitab Hilyatul Auliya. Teng Fadho ini Abdurrahman bin Auf. Ternyata di antara fadilah beliau jadi orang kaya raya mergo tiap B itu napa? Cash. Nangis kalau sujud syukur, seneng kula kok. Akhirnya kula ngaji tak terang, wong iki ati sadar. Lho kowe di modal 1 juta cash menangan, nak dagangan cash lho. Sing mari wong kebodhon barang digawa wong. Semelang kan? Pemene wong era ini ketok mesum dada yakin ya. Apa meneh multi level wala malah. Ana kanan kiri poin macam-macam betul ora karo. Ora karo. Aku ora pengalaman kan kula peneliti roh kabeh. Wong kula kiai dirayu ngotone bolak-balik ono Gus. Wah, itu kadang. Jadi kalau paling jawaban, nah, jadi harus ngerti prospek ngajak kalau lakoni siambak mawon. Kalau mohon sama saya yakin lah bener pangeran wa halal bi'a. Lho umpama wong do dagang kabeh, terus buktekno nak dagang luwih prospek tinimbang riba. Tutup riba, mergo jaga bisnis paling tidak prospek. Lah saiki wong Islam males bek senengane riba. Akhire riba luwih unggul timbang akhirnya pribadi haram nodo keberatan gara-gara secara lahir luwih nopo prospek iki innalillahi wa inna ilaihi nopo. Tapi ngomong Islam do gelem mikir kados ngeten iki. Jadi gerakan beket ana kete ana tambahan bek. Menang. Pokoke kasih menang. Paham dilatih. Ya dilatih. Ya kok sithik paling gak kita ngerti kul falillahil hujjatul Allah itu punya argumentasi yang enggak terbantahkan, baik dalam bab tauhid maupun dalam bab ekonomi. Iku mau kita kudu yakin, yakin, nah B itu luwih prospek dibanding nopo. Paham ya, terus kalau suwon boleh ngaji ku bil ilmi, sing khusyuk ya ben tetep khusyuk wajib hormati, tapi ora oleh fatwa, ora oleh nopo fatwa, semenengae ora fatwa, ruwet. Mari nopo ruwet. Jadi barokah nguyur ku penting. Mergo roh napa perbandingan. Lain mbah-mbah Nabi niku terpelajar mergo seneng nguyur. Lain disebut summiya bi kusoyin li takhosi di bila di kudo atal khosia. Diarani khosia niku maknane khosia niku adoh. Diarani mbah kusoy mergo senengane keluyuran adoh. Akhirnya dia pembanding. Ketika dia pembanding terus ngerti kaum Ad iku disiksa manggone kene. Mulane dhisik ana wong saiki mati kabeh. Terus wong darani hadro. Lah pas Quran cerita kaum Ad juga janggal pancen gone iku kampung mati. Umpama ora ana wong luyur malah takok. Ad iku ning ndi kok dibakas Quran? Tiap Quran takok cerita jare manggone ning ndi yo repot. Tapi baru kae luyur wong Quraisy ora perlu takok. Wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakumul ana opo seneng mek tiyang-tiyang urung lane ana ulama sing dadi wali mok krana ngluyure tok disebut sayyahin atta ibunal abidunal hamidunat saihun di antara wong apik iku sirene napa
as-saihun sing tukang ngluyur. Lah kowe dadi Islam ini barokah sapa? Barokah wong ngluyur, gak ada gedhe wong ngluyur. Wong India itu Gujarat cara ra kluyuran tok Aceh ra ono Islam ning Aceh. Kluyuran terus sing jauh katut babon. Lah bedane wali kan dinekah ora demen. Barokah dinekah nglahirno wong Islam akeh terus Islam wong roh kabeh Islam ning Aceh barokah wong apa? Ngluyur wong Gujarat wong Puncak. Mulane Indonesia ambek wong India mirip-mirip jeneng mbah India. Senengane untuk film India jenenge ya padha. Umar Takur, Vijay, soe jenenge padha kabeh. Mulane kan ate takleti ulama Mekah. Pak Pak, kenapa sih orang Indonesia itu alim-alim kok masalah aurat longgar? Orang Mekah itu tidak sholat pun itu rapet. Orang Iran itu paribasane fasik lah rapet. Orang Indonesia sholat lah katokan cekak. Sing soleh lho katokan cekak, sing ahli sunnah itu biasa katokan cekak. Tak kandhani Islam Indonesia kok India, dia delok film India. Akatane ning masjid jilbaban tapi udele ketok. Guyu, saya guyu. Wah, berarti sanate merado aku do India. Mulane Indonesia ora pati fanatik aurat, mergo silsilah itu. Yen ada film India, akatane ning masjid. Wonge do jilbaban, ngono macake anane. Iku Indonesia. Yo nakal usule kan oleh protes itu. Pokoke adarane buka aurat ya hukume haram. Lah kok ono? Iya ya ono haram, ngono tok wis kira sampe terus. Jadi baru kayak wong luyur akhirnya Islam wonten teng Aceh. Terus tiang-tiang Samarkand do luyur teng Tuban kados Abai Sunan Ampel Ibrahim As-Samarkandi. Tiang Demak Bintoro do luyur tok Boyolali tok Sragen tok Tingkir akhirnya ono Islam ning Yogyakarta ning Solo. Ya orang soleh do jurut do tengok-tengok wiridan tok tutup Islam. Ayo saiki Islam ana ning Amerika ning Australia baru kae mahasiswa-mahasiswa iku masih do gayane ngono. Ngono iku ning Australia iki komunitas masjid, ning Belanda yo. Mulane terus saged tinggi biasa. Kowe ora ono katut wong barat. Ya katut sing katut banget, sing boten nggih boten. Yo katut yo mungkin, tapi menjadikan Islam di sana juga lah ulama milih sing husnudzon wis padha mungkine milih sing husnudzon. Tapi sing raine kena di husnudzoni. Paham ya? Kono to. Paham ya sing raine kena husnudzoni. Mergo piye-piye kita wong terpelajar kan ya butuh bukti, butuh alamat, butuh ketok raine mesum. Zaman ning lokal sampean pacaran ae kok kuliah ning barat. Waduh. Kan innalillahi wa inna ilaihi. Tapi nak ning Indonesia wis aktivis masjid, keringu jenggot, khusyuk. Wah, cara Mustafa pamit keluar teng Amerika, aku langsung muni oleh yakin jam. Gak mungkin Mustafa selingkuh, gelem sapa? Wah, mesti ning New York kelas tetep gawe toreko. Aku yakin. Lah gawe toko ora iso. Lu nyata, sekarang di Australia itu ada kampung Ampel. Kalau kata sing kenal, itu biasa ngundang santri-santri. Kampung Ampel. Mereka riyen sing betul Islam teng Australia tidak di kampung Ampel tiang putih. Ampel. Teng Afrika wonten Syekh Yusuf. Ya teng Afrika Putih Selatan. Oh kuat yang ini baru kayak tiang-tiang itu. Tenggene Malaysia wonten Sayyid Abdurrahman sing lahirno Siti Maimunah teng Gresik. Niku wong luyur tiang geng Uzbek. Akhirnya Islam wonten teng Malaysia. Paham ya? Wis pokoke wong luyur barokah, asal bener barokah. Mulane di antara sifate wong apik iku at-taibunal abidunal hamidunat saihun. Saihun maknane tukang siasah iku kluyuran. Tapi mulai, ini kluyuran itu loh mulai. Kecuali ditekdir boten mulai. Ya ono ditekdir mulai, kecuali saka kan ditekdir boten mulai. Tapi kan buktekno barokah. Artinya yo nganti barokah Islam ning Indonesia. Aja ora mulai cara barokah lha iku perkara. Jadi kudu ya termasuk alamat wong apik siyahah fil ardi. Ya napa? Siyahah fil ardi. Ka'bah itu ditemukan Nabi Ibrahim ya barokah kluyuran. Ibrahim yang Palestina. Diutus Allah marang Mekah. Ditindak mriku. Jika ya alamat sing jenenge Ka'bah iku Rabwatin fil ardi. Pokoke ana tebing ana gunung terus tekungan paling bawah itu jenenge Ka'bah Ibrahim. Mulane Ka'bah iku diarani biwadin wiri dizarin wadin maknane napa?
jurang. Mergo cekungan paling dalam. Mulane ya ana masuk akale nek Ka'bah iku ana Zam-Zam. Mergo piye cekungan paling napa? Dalam. Allah gak duwe adat duwe mukjizat tanpa rasional. Tetep Ka'bah iku ana rasionale ana Zam-Zam. Mergo cekungane paling napa? Dalam. Mulane disebut inni askantu min dzurriyyati biwadin. Wadin maknane napa? Jurang. Lah titenane sepundi Gusti, pokoke kan ning kono ana rabwatil ma. Pokoke anggere ana blekuthuk-blekuthuk banyu ya iku sampeyan dadi Ka'bah. Dadi riyen Nabi Adam tawaf ya teng rabwatil ma. Niku Ka'bah. Terus era Ibrahim kan bangun dikai watu. Mulane Ibrahim identik dengan Ka'bah. Mergo terus mulai dibangun ngangge napa? Wah. Ben roh sampeyan ngono. Ya rote kuyuran terus digolek. Gara-gara ana banyu terus ana manuk kata terus suku Jurhum ngerti nek ana banyu terus nyuwun kalian Siti Hajar mangken mriku. Lane zuriyae Nabi Ismail sangka mertua napa tiyang suku. Terus lahir bangsa napa Mekah. Bangsa Mekah mbabae seneng luyur akhire do kluyuran. Kluyuran kok ari Sailia ketemu wong-wong ahli kitab sing njunjung Nabi akhir ya termasuk Abi Sufyan sing ketuane wong kafir ketemu Heraklius ditakoki. Aku iku ngipi ana penguasa sunat. Niki tengene hadis Bukhari. Sampeyan delok teng hadis Bukhari juz setunggal alamatin nubuwah. Ana raja iku sunat. Tak takokno wong Yahudi iku sing sunat wong Yahudi, tapi iku gak ra Yahudi. Tak kok Abi Sufyan, apa wong Arab iku sunat? Wong Arab sedurunge Islam wis diadat sunat. Mergo sunat itu tradisine Nabi sinten? Ibrahim. Boten ngangge laser ya Nabi Ibrahim. Kiai-kiai nak cerita dari nganggo napa? Apa iki? Sake kula. Cara sakniki ngangge laser. Nah terus ditakokno mbek Abi Sufyan. Kula setuju banget dengan Imam Bukhari iki baru kaya piyambake yang Uzbek. Tanya jawabnya gini, ini kalau cerita lengkap dan tambah iman dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Takokane Hiraqlu ngeten. Apa orang Arab itu sunat khitan? Iya. Takok. Apa betul di daerah kamu ada orang yang mengklaim bahwa dia itu nabi? Naam. Iya. Kaifa nasabuhu fikum? Bagaimana nasabnya di kamu? Wa minna dzu syaraf. Dia nasabnya terbaik di antara kita. Terus setelah dia ngaku nabi itu yang ikut siapa? Ya du'afauna, orang-orang bawaan kita. Tambah banyak apa tambah sedikit? Tambah banyak. Terus bapaknya dia itu seorang raja apa enggak? Enggak. Mbahnya enggak. Tanya terus orang. Zaman sebelum ngaku nabi pernah bodoni kancane atau orang? Enggak pernah. Sebelum jadi nabi ora tau bodoni. Coba jadi kiai lagi ra bodoni, tapi dia tahu bodoni terkadang kumat paham gitu. Karena penyakit itu. Apa jawabannya Hiraqlu? Yaitu pasti nabi akhir. Makanya Abu Sufyan tuh iman sakjane zaman itu. Cuma dia sebagai presiden Quraisy isin nak iman. Ngenteni buktine nak kok bener. Dadi bener kabeh. Terus nak perang mek kowe menang ndi? Ya kadang menang piyambake, kadang menang kula. Al-harbu bainana tijal itu Daudi, kadang menang dia, kadang menang kita. Setelah semua pertanyaan dijawab, terus Hiraqlu meruntutkan satu-satu. Bahwa pendapat Anda dia orang punya nasab, ya oke, semua nabi pasti dari keluarga bernasab. Terus pengikut nabi, kata kamu orang du'afa itu betul. Ciri khas nabi itu pertama diikuti kaum apa? Du'afa. Terus dia tidak pernah bohong sebelum jadi nabi, ya itu semuanya nabi begitu, nggak boleh bohong sebelum jadi nabi, apalagi setelahnya. Terus saya tanya apakah bapaknya seorang raja, kamu jawab tidak. Andai kan dia anak seorang raja, pasti saya komentari rojulun yatlubu mulka abi. Dia aneh-aneh bikin gerakan karena ingin jadi raja seperti bapaknya. Sekian pertanyaan. Terus, apakah dia kalau perang menang atau kalah, kamu jawab kadang menang, kadang kalah. Memang sebaiknya Nabi demikian. Nak menang terus, engkau ini terlalu pede. Nak kalah terus, sawangannya raju rusi pangeran. Loh misalnya Nabi nak perang mesti menang, mesti uang pikiran ini. Madek manten telah dijamin menang, aslinya rawani. Mana repot kan? Mulane kudu tau kalah. Ben wanine krono lilahi kalimat. Nah mesti menang kan wanine mergo mesti menang. Mulane ya ana ulama kurang ajar nak muni ngene. Nabi Muhammad ku nak perang Jibril ku ora melok, meloke guri-guri. Lah kene apa? Nak melok ning ngarep kok Nabi Muhammad darani kentel mergo dikawal
Jibril, mulane apike Jibril tekane guri-guri yo ono ulama sing dipendapat ngono. Pancen yo tenan. Tak ngenang alasane ulama iki yo masuk akal. Nabi ku perang, dibarno sik. Nek wis walaf terus sambat muni mata Nasrullah Jibril lagi teko. Perkara nak teko awal berarti kendele mergo Jibril yo masuk akal njen ulama iku. Bener ora pokoke pinter ngono ae ngomongnya. Ya iya Thomas misalnya mulai pertama Jibril ngawal. Ayo Mas tak baturi kok sawedi. Kan kendele mergo dikawal. Nabi kok ora wis kendel aja wani kapundhut demi Islam. Lah ampun nek kocar kacir, suwati kata ya kula rasul walladzina amanu ma'ahu mata napa? Nasrullah iku Jibril lagi teko. Itu Nabi kentekan khilaf terus donga. Akhire Allah turun ngutus napa? Malaikat bala itasfiru wa tattaqu wa ya'tukum napa? Min fawri hadza yumtikum rabbukum bi khamsati napa? Alafi minal malaikati napa? Sawini. Nah niku lagi diturunno malaikat. Niku masuk akal cara kula. Mergo nak iya, pancen yo nakalan, misale mulai awal Jibril terus ngaku malaikat 3.000 ya. Salah-salah ku piro? 3.000. Wah, yo berarti PD-ne krana Jibril. Rata-rata tekane guri. Ya pentingnya guri ngono, Bang. Terus Hiraku komentar ngene, yo Nabi yo kalah barang, tapi sumataku lagu malakibat, tapi pada akhirnya kemenanganmu di pihak. Nah, kuwi alamat kok Nabi Sufyan wong pinter, mau iman sih. Buareng Nabi naklono Mekah. Abu Sufyan munggah ning gunung. Ketemu Sayyid Abbas. Sayyid Abbas itu pamane Nabi. Abu Sufyan itu paman tapi bukan paman lanjir. Ya bae munggah gunung. Nabi itu show tenan. Setiap kabilah kan ngangge gendera. Mulane riya yo Nabi niat show, ya napa show kekuatan. Nabi ngutus pokoke kabeh kabilah kudu nganggo gendera. Kabilah Aus nganggo khusus, nganggo Bani Kinana, nganggo Bani, pokoke Bani Khuzah semua nganggo. Abu Sufyan meriang delok. Terus Abu Sufyan iki gejolokan nambe Abbas. Masyaallah. Wala ka mulku ibni akhi. Saiki kerajaane ponakan kondang tenan. Dia seorang presiden, seorang raja mengandang itu sebuah kerajaan. Said Abbas suka. Kemarin soro Jawa wae cangkemmu sing apik. Inna hadhihi an-nubuwah iku keramate mergo nabi. Raja-raja mbahmu metu wamu. Iku nubuwah iku gak apa. Dadi keramat ngono iku mergo napa? Nabi. Kaya aku lek dicucuk Mustafa cara wong kraton kan apa atasane apa tuane. Wah iku pancen adate santri nabi kiai iku kok cucuk. Mereka santri sing nganggur kok Mustafa tambah nyucuk diwolak-walik ngono misale. Mana kula ora tau gelem taman Mustafa repot. Wah sing kesel kan iki jadi mergo jarang salaman. Kesel lha piye. Pasti wala-wali nang jadi terus lumayan. Ya banyak di daerah gitu ada yang Jawa Tengah ora usah ada di mriko ngono urusan apa ada. Akhirnya Abu Sufyan iman tenan berarti bener Hiraku akhirnya Muhammad menang. Saiki nyen menang tenan terus lagi iman. Dadi dhek ngenteni alamat terakhir iku ngenteni. Padahal dhekne iku paham mulai nabi dadi nabi. Niku wawancara mbek napa? Hiraku. Tapi imane ngenteni bener-bener nabi. Menang untung dhekne ra mati ning tengah-tengah. Paham ya? Jadi menang. Lah mergo ngipine Hiraku iku muni, aku ngipi ana raja sing nguasai wong Yahudi, ngalahno Yahudi, ngalahno Nasrani. Rajane iku sunat. Mergo Hiraku raja. Dadi anggere ana wong menang dianggep raja. Iki bedane wong, cara pandang yo ngene. Tapi intine karo kae ngluyur iku Sayyid Abu Thalib yo pirsa ponakane calon nabi. Musuhe ya pirsa nak Muhammad iku. Nah, itu disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Wong-wong sing belajar Taurat lan Injil iku ngerti sifate Muhammad detail koyo mereka ngerti sifate anake piyam. Nah, disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka mengenali Muhammad detail kayak mereka mengenali anaknya sendiri. Karena dari sekian alamat. Yo baru kayak keluyuran, baru kayak silang informasi, baru kayak silang mengecek isi tentang kitab-kitab suci masa lalu. Akhirnya Nabi jadi Nabi mujma'aleh. Iku wong musuhe yo ngakoni nadekne Nabi. Apa meneh sing mukmin yo ngakoni dekne napa?
Tapi manusa selawase manusa diperhitungan. Lah sing diperhitungan iki sing ora iman. Nak Muhammad tak akoni nabi aku anak buah. Nak anak buah aku dadi kongkonan. Biasanya aku atasan udah dadi kongkonan. Terus mereka menolak Muhammad. Itu disebut hasadam min inti anfusihim mimba dima tabayyana lahumul haq. Sakjane wis tabayyana lahumul haq. Begitu nyata kebenaran itu. Tapi orang iman mergo kamane cara Mustafa yang ngakoni aku ngalim, tapi nak ngaji wah kok darani santri Gus Bak gengsi. Akhirnya mau ngaji. Padahal aku dene ngaji lah tak anggap anak buah kan ketuan. Aku lah ya ora duwe kepikiran, tapi orang boleh punya perhitungan seperti itu. Wong trimo kula, trimo Gus, trimo kiai, tapi nak ambek nabi ngene ku jenenge kafir, jenenge murtad. Wong wis tabayyana lahumul haq kok gak gelem. Mau hasadam ini intian. Jadi orang mungkin ahli kitab orang ngerti nak Muhammad Nabi Rasulullah Nabi juga mungkin. Wis dinas Quran alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka kenal betul Muhammad bagaimana mengenal anaknya sendiri. Sampai akhir Abu Sufyan musuh besarnya iman. Tapi tetap sebagian enggak iman mergo hasadam ini intian. Bagi paham ya, terus kabeh nabi ini gua ono keluyuran. Tadi kalau suwon jinan keluyuran sing tertib. Misalnya yang mau Mekah Medina, ya, ke Kalimantan terus disebut hadis. Jadi dawe nabi lunga sing penting ulah tusadur rihal illa ila salatati masjid. Wong wani dedel duel wis adol-adol kapilah. Tusadu adol-adol lah nak demi 3 masjid. Siji Masjid Haram, Masjid Medina, nomor 3 Masjid Nopo Aqsa. Jadi oleh nganti adol-adol tapi rumah lho maksudnya ora omah. Jadi laku satu rikal wong ora oleh lunga tenanan kecuali hanya demi 3 nopo. Dan 3 itu tidak nyebut Kalimantan, tidak nyebut Papua, pokoknya 3 itu nopo. Ya nopo Masjidil Haram, Masjidil Hada, Masjidil Aqsa. Mari kula suwun lah, misalnya saniki haji angel sampean di duwe di umroh. Umroh saniki murah. Pokoke sing murahan nggih sing di atas 17 juta. Nah, sing 14 itu Jakarta tok wae sing kata-kata. Sak sore 14 rata-rata tok putih. Jakarta ya. Terus orang mula terus Bandung. Macam-macam. Umroh lemos nabi personal di umat kowe. Lu dibule ana ta iki to. Jadi paham dan terus itu penting. Lalu di antara wong apik disebut apa at-taifun al-abidun al-hamidun as-saifun. Saifun yo nopo sing tuwa kan nopo mluyo. Tapi ya wau siapa sing akhire payang juru sing iso nopo mikir. Payang juru maknane iso nopo mikir. Bukan keluar terus no ya. Kadzabat kaum Lutinil mursalin. Kadzabat gorono sapa kaum Lutin sapa kaum Lut al mursalin ing boro-boro wong sing diutus. Tora lakum aku mulutun ala tatakun ini lakum rasulun amin. Fattaqu wa hawati wa ma asalakum alimin ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Iku sami. Zaman Nabi Lut itu wonten kelainan atatuna ana tenekani sira kabeh alzukruna ing wong lanang minal alamin. Kok iso kowe sahabat malah mbek wong lanang minan nasi. Wa tadzaruna lan ninggal sira kabeh maing perkara kala kang gawe lakum kedhi sira kabeh sapa hukum pangeran sira kabeh bin azwajikum. Ing bojo-bojo sira kabeh abalina tegese apa verjine utawa dalan ngarepe wong wedok. Kok aneh. Kowe ra seneng wong wedok kok malah seneng wong lanang. Jadi seneng wong wedok itu normal. Sementing ora zina, ora demenan, seneng normal. Nek senenge ora usah kecewa, normal. Malah aneh to nek seneng wong lanang malah aneh. Seneng wong wedok napa? Normal. Mergo Nabi Lut itu nyalahno kaume kok aneh nek ambek wong lanang sahabat ambek wong wedok kok ora napa? Sahabat. Bal antum balik te sira kabeh kaum aduna kang luwih batas. Wong luwih batas mutajawizuna tek sing liwati kabeh al halal barang halal ilal haram maring barang haram. Kalau padha ngucap sapa kaum la ilam tanpa ilamun ora mendo sira ya lutuhil an ingkari ka saking oleh ingkar sira alina ing atas kita lan takunan laktine bakal ana sira menal mukhrajina setengah sayang diusir min bal jadina saking negara kita. Lut nak kowe amen ngomong ngono terus tak usir. Jenenge wong rasa kuwasa wong dikandani malah nantang ampe napa usir. Kala dawuh sapa Nabi Lut inna li amalikum inni li amalikum. Kala Lutun ini sak temen ingsun ni amalikum maring amal sira kabeh menal qalina ngasane wong sing ora seneng. Gedeng banget. Ayo mukidina tegese sing gedeng.
Aku bosir lah, aku ora raimu ya ora seneng. Wong kok kelakuane ngono terus Nabi Lut. Aku ora raimu ya ora seneng. Bosir beneran wong raimu ora seneng. Jadi nabi-nabi dhisik nang ngendikan ya jelas. Wah aku kecing kowe. Lah masa aku seneng tapi aku tambah kecing. Kula setuju, kula niku gadah dulur, gadah keluarga cawe tok ya. Tapi kadang ana sing hatus mune elek. Iku agak derane elek mesti jatuh. Lah kok gak luwe elek. Repot. Lah nek ora darani bodho, apa ora luwes bodho. Antale kowe orang wong ngabari kowe, jenengan iku sing gedhe katang ngene. Lah kowe malah luwe akeh ngono dadi ben wong gak bulat nemen-nemen paham ya. Nanti tak usir. Ya kok ora imu seneng, mata aku betah tapi nang ngene. Aku ya ora betah. Jadi seneng gak kowe nabi-nabi. Aku lo mari sing bangsa ngono-ngono. Ya kepen kula sampeyan nek anut kula. Nanti kanut apa nanti. Tapi itu pikiran ingsun. Nasi ulaburi nyelamat teman jenane ingsun wa ahlilan ahli kula mimma sing perkara ya maluna kang nglakoni sapa wong akeh ing mamin aja. Jadi Nabi Lut donga Gusti kula lan keluarga kula selamat. Niku mawon nyuwun sewu ya ora kabeh dituruti. Ana garwane Nabi Lut sing boten dislametno. Mulane wong aja bayang ideal Nabi Lut nabi itu mau keluargane selamat kabeh ya kecolongan bojone boten napa selamat. Nabi Nuh donga ya kecolongan anak ora selamat. Mari kita donga pangeran iki donga tawadhu Gusti anak turun kula dadi wong saleh. Tapi ora sampeyan ideal sanam kaya kowe, malah ngrugekno Islam kok kaya kowe. Apa kowe iku percontohan ideal. Ora usah kowe Gusti anak-anak kula kabeh kawulane jenengan, pun atur jenengan, kula namung seorang bapak, nggih pun ngoten tok Gusti pun niku kawula ngoten. Ora usah pangeran mbok warai malah ben kaya kowe, ya malah parah Islam. Sono wong kok biar ngono. Panas dene mongko nyelamet ingsun ing Nabi Lut wa ala ulam keluarga Nabi Lut asma'in tapi ana illa ajizan fil qasirin kecuali bojone. Ini masyhur ya Nabi Ibrahim dicoba bapak, Nabi Lut dicoba bojo, Nabi Nuh dicoba anak, Nabi Muhammad paling lumayan dicoba paman. Rada enteng nang paman juga dhewe kan rapati. Lah kuwi dicoba kamu dhewe. Parah men. Pasal ngendikane Nabi inna a'daika nafsukal lati bena jambe. Musuh terbesar kamu adalah diri kamu. Lah iya to, misale ana wedok bojak zina ora gelem, tetep sing mari kepengin kuwe sik. Misale kono gelem lan ora gelem apa? Kowe nganti kebodhone wong, mergo kowe dirangsang badi berlipat-lipat, poine berlipat-lipat. Sing mari kebodhone pemaam ta wong iku. Ana wong multi level teko ning kowe. Kono investasi 10 juta kanan kiri, pokoke poine berlipat-lipat akhirnya 10 juta kali 10 gitu. Terus kowe investasi 10 juta. Pancen nek cara hukum syariat sing bodoni iku dekne, jelas dekne bodoni. Tapi kowe cara syariat jadi salahne pangeran. Kowe investasi 10 juta iku mergo percaya apa mergo tomak 1 juta. Wes jawab ae. Sing gerakno kowe tomakem ta percaya. Tomak masine akalmu rodok janggal, ora pati kenal kok. Ya tapi gara-gara tomakem nafsuem ya wes akhirnya namanya dikandungkan Nabi musuh terbesar kamu nafsuka allati baina. Mane Nabi nanjungan naudzubillah min syururi anfusina. Keburukan terdekat adalah keburukan dari kita sendiri. Min syururi anfusina wa min sayyiati amal. Misalnya kalau ngeten iki, Mustafa mbek kula nu nakal. Terus Mustafa gedeng kula. Mustafa gedeng kula mergo kula nakal apa mergo atine Mustafa sing elek? Mergo atine Mustafa sing elek. Nek atine apik ora wong nakal kepengin ngandani, ora malah gedeng. Tertantang kepengin dadeni kanca. Tapi dia ini malah kuar-kuar. Aku ora seneng wong iku kelakuane ngene-ngene, kelakuane ngene-ngene. Dadani ra gelem. Ngrasani gelem. Dari ku ora anake gedeng jendak ora nakal koyo bapake. Wes tonjing Anda terjebak oleh kesalahan Anda sendiri. Mulane Nabi nak mari donga, "A'udzubillah min syarri ma amiltu wa syarri ma lam a'mal."
Nah, yang paling populer gini ku na'udzubillah min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Nek kula suwun pokoke donga-donga ngoten tau diwaca. Ora kudu terus mari diwaca, pokoke sak. Kula yen maca yen nang pisan kok. Tak ijazahi mau donga maca pisan nek arep seberapa bali. Engko nek kepengin macane terus eling Gusti, kula nanti maca niku kula yakin jenengan terus eling. Mulane boten perlu kula napa baleni. Ora tak ijazahi. Nak kowe boten baleni carane ngono. Lho kula nate pidato teng Jepara ngoten kata kiai sing nangis. Pertama ya Gus Bak kok jarang ndonga. Kula niku jarang ndonga ora kaya sampean. Aku anggere bar ndonga iku jek eling. Nak pangeran iki jek eling. Dadi ra perlu tak elingno meneh. Lho tenan kula nu nyata, kula nate teng tawaf teng Ka'bah. Pertama dugi ndonga, bareng badhe tawaf jam 3 dalu, badhe tawaf badhe ndonga ora situ. Gusti, jenengan seling kok kula baleni. Kok ngenyak maksudnya. Gara-gara kula nu kakean maca hikam, njen kula mek kitab hikam setengah hafal. Mazhab hikam pancen ngoten, innama yunabbahu man yajuzu alaihi al-ifal. Sing kena dielingno sing mungkin lali. Pangeran ra mungkin lali pamen go elingno wae. Iku mazhab hikam teman ora anut. Pokoke kula nu crito. Lah kula nu ora eling terus sampai kitab iku sing eling terus. Akibatnya buruk sekali ketika kalau tawaf itu jarang dungu. Agar itu mau, Gusti jenengan ada saya balik menaik buruk terus akhirnya tawaf. Kesannya kan sombong. Kalau kadang diprotes, abang kok nggak pernah doa? Udah kemarin, sudah kemarin. Saya kita warai. Misalnya kita dungu sing angel-angel kan apalan masalah. Bah, ada masalah ingatan, maksudnya gampang lali. Lah itu tak waris pisan-pisan lah. Kalau saya itu mau naudzubillah min syururi anfusina min sayyiati. Ya anak sesuk apa ngeling-eling kok wis rodok lali, cek eling. Gusti kula pun nate pas ngaji Gus Pak. Ndonga niku. Kula yakin jenengan terus eling wis ngono kok. Iku jare hikam mergo sing pantes dielingno iku sing mungkin lali. Mane jare hikam aku itu jarang ndonga. Anggere itu mau eling nek awal iku cek eling terus itu. Tapi makome wong ngoten-ngoten. Lah sampean ben rono maksudnya nak kula ngeten iki ana alasane. Sampeyan ora usah kula. Tapi ana sopo ya ora roh. Lah nek donga sing apalane gampang wae sing ora usah mresotak ya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati. Timbang apal wae mau bilang suruh anfusina min sayyiati amalina may yahdillahu fala mudilla lahu wa yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa rasulullah. Terus sampai susu yakum wa muhdatsatul umur fa ila kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dolalah bar saiki wa kullu dolalatin wah malah makan korban harga agar wong dituduh napa bid'ah. Dadi eling-eling Nabi Nuh duwe masalah cucu Lot anak Nuh ku anak ya Lot cucu Nabi Ibrahim apa Nabi Muhammad anak kue itu parah meneh fotos GR kita tidak punya masalah. Oh Nabi ada masalah kalau GR kita tidak punya apa wong kok sombong kok ngantimu fil ghabirin ing dalam sing wis liwat aibakina sing liwat kabeh akhlakna sing yo rusak ingsun napa jenenge Imro'ah manane bojo. Terus Nabi Lot akhirnya garwane derek napa disiksa kabeh keluargane tak salametno kecuali napa garwane. Wong ngeten iki sok harus. Ane kula suwun piye-piye jenengan umat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong sing cara lahir dari keluarga kita fasik ana kesempatan husnul khotimah. Niku khusus umat Kanjeng Nabi niku dinteni tobaté asal urung kelerep. Terus termasuk umat Nabi untuk fasilitas Inna Allah Ta'ala yaqbalu taubatal abdi malam yuhur. Alhamdulillah ini mau enak pun musuhnya. Berarti keluarga nakal betul orang mati berarti jangan kesempatan taubat. Orang lalan ape mati kecil-kecil mesti eling keluargane sing apik. Wis lalan wong ape mati kan bertakut mesti eling keluargane sing napa. Akhirnya yo nalken la ilaha illallah alhamdulillah. Sebenarnya akhirnya neraka suwi kan ya pancen tau dosa suwi. Kira usah melok paham. Janjiane ade mengke kepanggih sing swarga atau balik mengke kepanggih napa swarga. Mau ketemu ora sapa sementara itu.
Wa amtorna summa damarna mongko ning rusak ingsun al-akhirina sing liya kabeh. Maksude sing liyane Nabi Lut sak keluarga liyane bojone wis rusak ahlakna sing rusak ingsun rumen kabeh. Wa amtorna lan maringi udan ingsun alihi matoron ing udan. Tapi udan mriki hijaro sampe udan watu sing jumlah silak kang bagian saka cara pengrusakan. Fasa mempelak banget apa matorun mungkirin apa udan wong kang dikai peringatan matorku mesti udane kaum Nabi Lut. Elek bang udan kok ngono. Udan salju repot apa udan apa? Waduh, wis pol repot. Watune panas. Ana catetane bisa dadi ra iso napa? Ra iso ngelak wong musawamatan napa ana napa catetan. Jadi sedurunge ana bom pintar ku riyen pun pinter. Watune Nabi sinten? Bom pintar kan didata terus dikunci terus sesuai sasaran. Niku wis terbelakang riyen watu teng Nabi Lut wis musawamatan wis napa ana tulisane. Dadi ana tulisane kan sasaran ana datane umur sekian. Enggak detail musawamah napa? Lah ini kok ana watu sing kesel bareng. Abu Righal, ana sing maca Abu Righal. Niku tiyang patukane Abraha. Nggih patukane to. Watune ana tulisane Abu Righal. Jadi sebagian ayat tak nyebutkan musawamatan. Nggih napa dikai napa? Dikai napa tenger. Bareng pasukan Abraham sedurunge masuk area tanah haram kan wis dihancurkan sampai napa? Tera napa? Ababil tarmihim bihijarati. Abu Righal wis kadung mlebu Ka'bah kawasan tanah haram. Ababil kan gak wani. Dadi Ababil si tugas iku kesel dhewe perkarane nak nyeblokno melanggar konstitusi bahwa tanah haram bebas waktu napa? Siji. Nak ra diceblokno tugase kon jeblok. Dinteni kancane wis pensiun wis bar ini dinteni. Dinteni nganti metu king tanah napa? Haram terus nembe diceblok. Ya sakake. Mulane bar. Artinya saiki ana bom pintar mergo iku sekunane kuno iku wis ono. Wis ono apa? Wis ono lah kembangane. Mane ngaji ben pengalaman sebenarnya. Aja keluyuran tok gak ngaji. Wa amtorna alaihim matar. Khijaratan tegese napa watu min jumlatil ikhlas. Fasa amal nabi dari kala ayah maka nasaruhum mu'minin wa inna rabbaka lawal aziz wa inna tasawwur. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa zinata kalimatihi.